chatting more unit. How we came to take let's go. Kedua tentian Mekah ini buatan percaya sebenarnya kalian kanjeng Nabi dan peristiwa Isra Mi'raj ini. Nah, orang yang pertama kali membenarkan adanya Isra Mi'raj itu dia Abu Bakar. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Dengan bangsa kami menghormati para alim, para ulama, mobil khusus, kematan, para jamiah, kopi cangkir, sepidah, awal maturakan puji syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dikauli alhamdulillahi rabbil alamin. Ini pun apa bulan panjenengan sedoyo, injil menikah, tasih sakit mengempal, tasih sakit ngawas lan mengerti peristiwa Isra Mi'raj di Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami kali ini pun selawat sallallahu kita sahabat junjung madinah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan sampun nuntun umatipun termasuk kulawan panjenengan sedoyo saking zaman kegelapan nipunika jahiliyah dumugi zaman ingkang padhang jenglah nipunika agung Musa. Para ibu-ibu, para bapak-bapak ingkang bangsa kawula hormati. Jadi awake dhewe niku mesti pokoke enek wulan Rejab mesti ana sing di peringati yen iku napa Isra Mi'raj. Selain niku kados Ramadan nggih wonten sing diperingati nggih punika napa Nuzulul Quran. Nek mulut nggih wonten sing diperingati mulutan utawa maulide Kanjeng Nabi Muhammad. Nyapa kok awake dhewe mesti memperingati peristiwa-peristiwa niku. Kranten napa? Peristiwa niki adalah satu peristiwa yang kejadiannya atau peristiwanya hanya satu kali dan itu penting bagi kita untuk kita peringati. Kita ambil contoh aja Isra Mi'raj. Sampun dipun jelasaken mau nggih, Isra Mi'raj niku perintah. Isra Mi'raj niku perjalanan yang intinya adalah penyampaian perintah salat nyanggone Kanjeng Nabi sing Kanjeng Nabi niku langsung ditimbali dening Gusti Allah teng Sidratul Muntaha. Ngoten. Makane niku dipun arani penting. Kanjeng Nabi Muhammad niku dipun angkat dados nabi yuswa pinten tu? Pinten? Sekawan dosa. Terus yuswa ne Kanjeng Nabi niku pinten? 63. Dari 23 Kanjeng Nabi diangkat menjadi nabi, niku yang 13 niku berjuang teng Mekah, sing sedoso niku berjuang teng Madinah. Selama berjuang teng Mekah niku Kanjeng Nabi niku gadah dekengan. Kanjeng Nabi pertama nampa wahyu, pertama nyampekne wahyu nggih to, ngongkon umat-umat Mekah, ngongkon wong-wong Mekah niku mentauhidkan Gusti Allah niku duwe dekengan sinten? Mbah Abdul Muthalib. Mboten suwi Mbah Abdul Muthalib niku tilar. Baru ngoten dekengane ganti Pak Li'e Abu Thalib. Lah wekdal usia 51 berarti 11 tahun kenabian niku Kanjeng Nabi niku mengalami kesedihan yang sangat luar biasa karena wonten Pak Li'e Kanjeng Nabi kalih garwane Kanjeng Nabi ingkang paring asma Siti Khadijah niku tilar. Tilar-tilar kok yo meh bareng ngoten. Lah dari peristiwa niku Kanjeng Nabi niku sedih. Beh kipiye ngantos ndonga nang Gusti Allah. Niki pripun Gusti kula niki lemah. Mboten duwe dekengan. Terus akhirnya karo Gusti Allah sik santai sik saiki jalan-jalan dhisik. Akhirnya kan wonten jalan-jalan sing diarani Isra Mi'raj. Dadi niku usiane Kanjeng Nabi pas 51.
wekdal niku dalu-dalu niku dipun purugi kalih malaikat Jibril, malaikat Israfil, malaikat Mikael. Kanjeng Nabi sadurunge dipun Isra Mi'rajaken niku dipun blekrek dodone, dipun pendhet atine, dipun umbah kalih sing jenenge banyu Zamzam. Sabare ngoten Kanjeng Nabi dipun lampahaken nggih numpak buruk niku wau. Nek di logika boten saged kranten napa? Isra Mi'raj niki termasuk keajaiban mukjizat Kanjeng Nabi Muhammad. Boten saged nampa akal. Karena ngaten, Isra Mi'raj niku perjalanan teko Mekah teng Palestina niku jaraknya 1500 km. Nek jaman semono kan boten wonten pesawat. Wontene cuma unta. Nek ditempuh mlaku gawe unta niku memakan waktu sekitar 40 hari. Niku tanpa istirahat. Kalau istirahat berarti waktu mesti tambah. Makanya niku buatan sakit dipun timo akal niku masuk dalam kategori mukjizate Kanjeng Nabi Muhammad. Dilampahaken teko nggone Mekah ning nggone Palestina. Niku mampir-mampir nggian boten langsung teng nggone Masjidil Aqsa. Niku mampir teng nggone negara Madian. Salat rong rakaat. Terus mampir meneh ning nggone Gunung Tur Sina, salat rong rakaat meneh. Terus bareng mampir ning Madinah, salat rong rakaat meneh. Sabare ngono terus teng Masjidil Aqsa niku nggih salat rong rakaat minangka ngurmati tempat-tempat ingkang bersejarah niku. Sabare niku langsung munggah teng langit teng Sidratul Muntaha. Teng langit sepindah ketemu Nabi Adam. Nomor loro ketemu sinten? Nabi Isa kali Nabi Yahya. Teng langit telu ketemu Nabi Yusuf. Ning langit papat ketemu Nabi Idris. Ning limo ketemu Harun, terus ning enam ketemu Nabi Musa, sing nomor pitu dhuwur dhewe ketemu Nabi Ibrahim sallallahu alaihi Allahumma sholli ala Muhammad. Ngeten. Bareng terus dari ketemune niku sedanten niku kula salam temune Kanjeng Nabi. Krana napa Kanjeng Nabi niku gustine Nabi. Sedanten niku gustine Nabi. Kok umpamane nabi-nabi iki mau kok uripe di masa Kanjeng Nabi, insyaallah kabeh melu Kanjeng Nabi. Krana uripe niku luwih dhisik timbangane Kanjeng Nabi. Ngoten. Tembriku sekatah peristiwa dipun rohaken suwarga, dipun rohaken neraka seduhan teng ngantos munggah ning gone Sidratul Muntaha teng Baitul Makmur. Teng Baitul Makmur niku sami, Baitul Makmur niku kakbahe masyarakat utawa kakbahe penduduk langit. Bendina niku wonten 70,000 malaikat sing tawaf teng Baitul Makmur. Lek teng donya niku wonten Mekah sebagai titik tawafe tiang-tiang teng bumi. Lek teng Baitul Makmur niku malaikat-malaikat niku bareng wonten terus dipun kengkeng nglampahi salat sing umpamane dinyatakne niku salate nggih ketemune 5 waktu. Asline 50 sing diperintahne tengune Kanjeng Nabi. Tapi terus njaluk keringanan. Terus ketemune malih dadi 5 rakaat. Tapi 5 rakaat niku isine padha karo 50 rakaat. Kualitase padha kali 50 rakaat. Nah, niku langsung dipun arani peristiwa Isra Mi'raj. Niku mboten saged tinampa akal. Karena niku masuk dalam kategori mukjizat Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku mandhap niku wekdal subuh. Wekdal subuh ngoten nika, terus bar ngoten Kanjeng Nabi niku cerita-cerita kanggone umat. Lah, wekdal niku umat nggih kathah ingkang mboten percaya. Lah, masa Kanjeng Nabi perjalanan sakmono wene, sakmono dawane niku hanya dimakan waktu sebagian malam. Bahkan enek umate sing malih ogak melu Kanjeng Nabi, enek sing ngetes bala. Enek sing ngetes Kanjeng Nabi, dene Kanjeng Nabi iki tenan apa ora. Lah niki wong sing ngetes niki wong sing pernah teng Masjidil Aqsa, dites. Ya jare iki iso tenan apa ora iki Kanjeng Nabi. Tekoni Kanjeng Nabi kula tanglet Masjidil Aqsa sing pripun? Akhir terus kali Gusti Allah diweruh nih
pengajeni Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi weruh malah iso crito sing jenenge Mas Fadil Aqsa. Tapi wong niki lho mboten saged ningali. Dari peristiwa niku tiyang niku malah beneraken. Oh, berarti Kanjeng Nabi bener, bener nglampahi Isra Mikraj. Dan nyatane iso crito kaitane kaliyan Mas Fadil Aqsa utawa Baitul Maqdis. Mboten. Seduhan tentiang Mekah ini buatan percatu sebenarnya kali Kanjeng Nabi kali peristiwa Isra Mi'raj ini. Nah, orang yang pertama kali membenarkan adanya Isra Mi'raj itu nggih Abu Bakar. Makanya Abu Bakar niku nggadahi gelar jenenge As-Siddiq. Niku artine orang yang pertama kali membenarkan perjalanan Rasulullah yaitu Isra Mi'raj. Mboten. Niku nggih ingkang saged kula sambungaken, bila mungkin wonten pertanyaan, nyimak akan.